Dua kali. Lo Mas Gareng. Dawuh. Dari Pak Tarmin lek dadi selaku dadi tuan rumah luar biasa. Masya Allah. Yahmine kopi metu, daharan metu, coba gagasen. Komplit medal sedanten alhamdulillah. Ngene iki asline mameri aku. Aku mau sore lali Ramadan. Wow. Heeh. Ning pancen ya kudu tirakate kuat, seorang dalang iki tirakate kuat. Melek poso kuwi kudu kuat. Leres kula nate untuk job mayangan sepisan. Alhamdulillah Pak tak tirakati. Hah? Rong bengi ra melek kula. Rong bengi kok ra melek. Nggih, monggo. Nduk dadare melih Bu, nggih. Melih Pak nduk dadare. Tak omongne sisan. Ya ngono kuwi lho. Luar biasa. Allah. Nun sewu Pak niki kliwatan dongane iwake iki. Kliwatan dongane iwake. Oh, ya wis. Iki jan nggih kersanipun rampung riyen, kersane rampung riyen. Nggih, kersane rampung riyen kok ndak. Nggih. Nggih. Ah. Wah. Mbok meneh badhe sambutan. Nggih. Oh, wakil nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, sampun nginggil, sampun nginggil. Sampun sanggep Pak, matur sembah nuwun. Alhamdulillah pinaringan Bagas Waras kalih beda sedaya mengawit kepaningipun Gusti saged pinanggih warga ing laladan Blodro. Mugi sedaya warga tansah antuk karaharjan pikantuk kawilujengan iki apa neh? Bakso. Oh, bakso wis jenengan sing nyekli aku sing ngedum ya. Nah, Nduk, Sang. Ya ora apa-apa. Ya lagi iki lho. Ya, gareng ora trimo gareng ngedum anu barang panganan dadi sinoman. Engko kondo Pak Tarmin kon nambahi selawe ya. Nggih. Kirang sekawan, Pak. Ya, neh apa neh? Yes, Masya Allah. Wong dasare usahane menjadi Pak Tarmin ana Jakarta kono ya sukses Mas Gareng. Leres. Dadi pedagang bakso insyaallah barokah. Amin ya rabbal Pak alamin. Amin. Surama itu babar pisan sangkut gumregut anggenipun gadah karya ngijapaken ingkang putra sarimbit mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ternyatanipun yo dipahargya kanthi mewah muga-muga anggone omah-omah betah selawase. Amin. Injih. Ki mau pembukaane lagu Gethuk pomo diowahi cakepane dadi ajaan kepada babakan agama ngono iso reng. Insyaallah. Iso ya? Insyaallah. Ha. Sepinten non ni. Nah, pas. Ha. Ayo kanca mangan bakso ngono ya kena. Niku napa? Mine kuning pentole papat. Loro kok ya. Loro to? Bakso O Mas sing golek O niku lho. Asal piye reng? Diowahi dadi pitutur agama. Sore-sore krungu adan. Heeh. Ayo kanca padha sembahyang. Betul. Kene-kene bebarengan. Heeh. Ing musala aja do gojekan. Heeh. Kae-kae pujiane dimirengke kok nrenyohake. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja tinggal salate. Salat sedina kaping 5.
Duhur asar magrib isak subuh iya salat dadi cagake agama yen ora salat besok mlebu neraka aja ngono salat iku perintahe agama. Iya. Niku tembang ning diolah tembunge jane Gethuk niku tembange ya pun penak. Ning golek iki rasane ben ketemune karo syiar agama. Ora kok ngelingke kanggone wong akeh ning ngelingke kanggone kula pribadi. Jir menungso kuwi panggonane salah luput lan lali. Nggih alhamdulillah. Muga-muga sing mirengke, sing iso ngrasake nek ketoke apik monggo diagem, nek ketoke elek rasah digugu. Rak ngoten to, Mo? Oh, kepara nyata. Alhamdulillah. Lah nggih. Liyane kuwi ana ora? Ampun apa? Ini ngoncene nek ora yen. Ora enak aku. Iya. Sore-sore metu bakso ngono ya kena ngajine. Gak aku runguman. Sore wis isuk sore. Niki jam pinten, Pak? Wis isuk lho. Iki wis jam 2. Masyaallah, ora krasa lho. Domonge kok nyambut gawe kuwi nek atine seneng ya ta. Leres. Pamirsa kuwi ya mirsani tajem, melu jenah. Sing duwe mah atine seneng, peralatan kabeh mendukung, wis wengi ora krasa suwi. Masyaallah, ini pun jam kalih lho. Meh jam 2. Ya tak kira ki meh jam 3 lho ki, Mang. Jadi luar biasa itu pamirsa nggih anteng jenjem niki tandake yen to ngematke wayang. Tatarane pamirsa niki pun tidak lagi seorang penonton lagi, tarafnya sudah penikmat bahkan pengamat. Muga-muga sing do gelem ngersake wayang amati wayang, semoga kecintaannya terhadap wayang tidak luntur. Ben wayang ki ora saya ilang ning malah saya ngombro-ombro. Nggih. Ya, betul. Amin. Aku seneng anggere ngendi gone nek tanggapan wayang aku seneng, Pak. Senenge? Kok nek kentekan bintang tamu kan aku tetep kesenggol. Nyapa? Kowe yang nomor 1 lho diutamakan lho saiki. Lho kondoso. Ora ngerti to kowe saiki wis rada misuwur ngono ora ngerti to. Mosok, Pak? Aku anggere temu karo wong jenengan kok karo Gareng Jajak terus. Nah. Niku berarti tenan. Aku kadung seneng kok jenengan ngeblok nih kaya aku Dik Mang. Ya ora. Oh nyatane iki engko awake dhewe bablas ning Malang, kok Malang terus ning Ponorogo. Alhamdulillah. King Ponorogo. Kabeh ngersakne kowe. King Ponorogo jeneng endi? Ponorogo terus ning Karanganyar. Gak ngejak aku. Lah kowe ra iso ono. Oh iya sing lali. Aku terus nggawa Gareng Wonosobo, Gareng Widi. Oh jadi niku bisae, niku ngelok jos. Pak Orbit ki genti ya, gentenan ya. Nggih mboten napa-napa. Wis mumpul. Nggih alhamdulillah pangestipun. Wis misuwur. Biyen gek men kan uncek tak umbulke diel mumpul. Terus bar kuwi terus enek meneh, terus genti kowe diumbulke diel. Alhamdulillah. Wegah aku lek ngumbulke sinden. Lah napa, Pak? Tumbul lekas mumbul jenenge plek ngono. Halah melu wong liya. Lah ning loro ki kaya diris-iris to rasane. Nek diniati ya diniati sing becik untuk demi kebaikan seniman. Nyatane anggar seniman akeh sing misuwur, kehidupan seniman ya semakin tertata. Mula banyak penikmat penonton sing seneng, kae lho dadi seniman do apik-apik, nyatane do sukses do sugih, akeh generasi sing cinta karo seni sebagai motivasi. Ngoten lho, Pak. Ya. Ngene mah yo ngergocekan ora apa-apa. Ikhlas kok. Nek wis do kondang ngono aku melu seneng kok. Kowe saiki ora mung melu aku tok. Nggih, alhamdulillah. Melu dalang-dalang liyane yo luar biasa ora tau leren. Pangestu panjenengan. Pangestu panjenengan. Ya syukur. Ayo tetembangan sing rada alus-alus sik yo. Nggih, mangkaken. Sing rada alus-alus sik. Nah, sing bangsa jineman apa-apa ngono niken sandiri kok nembang gen ora mangan bocah koyo mangan. Ora ngerti lek ngombe ngene, ngombe kopi. Lek kopine lagi. Kayak nyapu lho nganggo melet barang ngono ya. Mbok menawa meresapi. Lah iya menikmati. Ayu menik-menik. Yuh, aku biyen nangen-nangen di bojo jane ngene iki jane ya. Ini ora apa-apa entuk kaya apik. Ngono iki jenenge kowe ora nrimo ing pandum. Mu bojomu ya saiki ya ayu lho. Nggih aji ayu aji, Pak. Wong lek ngoyak wong ayu ki ora enek entake mergo lekas tuwek enek sing tukul nom, tekas tuwek enek sing tukul nom. Lek aku mau ngugoni nafsu, aku ya tetep ora bakal tentrem karo bojoku. Ngono lho. Aku nyawang niken ayu niki seneng, nyawang Sewahana, nyawang Elisa, ya seneng. Ning gumantung ana pangrasa lan iman. Ngono lho. Oh. Tetep jalan seneng karo Budwi. Heeh. Mosok. Aku kan wong fanatik, aku bojone ora Budwi moh. Wong wedok ora Budwi aku ya moh. Mosok, Pak? Alah, takono bojoku ora percaya. Nggih, Bu.
Oh, gak no, gawe-gawe jenengan iki. Wis muga-muga langgeng selawase. Nek jenengan kali ibu langgeng ayem kula melu seneng. Wong apa ayem ibumu ki ayem. Lah kok saged? Ya sawangan to ayem tentrem koyo ngono. Iya. Kula nek nyang nggih ketok ayem banget. Oh, delok nek sedakep koyo Bathara Guru. Tangane papat. Ampun gak sia karo Piyai Putri kira kena ngono kuwi. Niki siosipun Ya, nembang no. Mbak niki kan, Mbak niki. Ah, ya karo gentenan karo Elisa sing alus-aluse. Sing iso gentenan apa ngono lho. Apa sinom apa? Nah, cocok niku. Cocok niku. Nah, niku kan iso gentenan lenggah sike kok perkara lagu-lagu. Pingpongan ae kok. Pingpongan. Ah, ya. Sing cakepane gambe apa? Kuwi apa neh? Mik. Hah? Mik iki. Mik kok model ngono to? Bocah. Iki mik wireless iki. Ya ora apa-apa, dasare yo kurang nek dolanan karo bocah-bocah. Isane dolanan ngono kuwi wis benis. Nikmati saja kan. Iya, iya. Lha pancen yo mik kok metu suarane iki lho. Tuh kok. Oh iya iki. Iya. Cek. Cek. Iya iki. Iya. Ada apik men. Coba delok. Ini kan mik wireless. Oh ngono model mik wireless saiki ngene iki modele ya. Oh iya ya apik iki. Iki diran 15.000 kae kan ya? Iki lek nyekel ki ngene. Oh ngono. Iya. Dijembeng. Ya ditutut. Lah ditutut semacek ngono kan. Lah ya kemule ibumu kuwi. Ya. Sinam ya. Ya, Dedek. Pak. Nyamat yo. Nah, nyamat berarti pelok. Nah. Oh gentenan karo Elisa. Cakepane apa kan? Nula. Nula. Lah ya, aku suweneng lek iki bintang tamu kaya ngene-ngene kaya ngene. Wah, luar biasa. Estu kula Arang-arang lho ngene iki. Arang-arang estu. Arang. Kalau Biasane ngurus wengi iki nyenil Niken tok, nyenil Elisa tok ngono. Lho estu Pak, begini iki kula bareng nyawang Mbak Elisa, Mbak Niken iki kaya wah luar biasa. Bareng aku teling ngene, kok Mbak Compe. Iya. Ya ini tetep cantik Mbak Compe, cantik banget tak. Ora cantik jenengan, cantik sumpah lahir batin. Salim. Biasanya bisa nih ngono kuwi. Amin. Ayo kan. Sawung galing sawung rono sing kiring lawan asmara jaman wis tuwa Genti Elisa Orkarus. Nah, iki aku kudu iso adil. Bintang tamu loro ngene iki kudu iso ngedum men ora jomplang cara timbangan. Ya saya. Nggih. Luar biasa. Ya loro lah. Bintang tamu loro tok, aku ora. Iya. Mbadok. Loro. Mbadok. Delan kaya ngono. Dari dulu sayang. Mame. Iya. Mangan ora? Mangan. Mangan ora? Ku nek matek lho. Nganggo mic. Ya, iki. Aja dibujuk
sirna Ken. Sing njaluk ndokmu sapa, Ken? Kula. Wah, senengmu ndok kok. Nggih. Mata sapi ya kuwi. Nggih. Wah, kok senengmu ndok? Mata babi, Pak. Ora tegese iki senengmu ndok ngono kuwi to. Nggih, ndok mata sapi. Padha Iki karo mau kula nyuwun 6 lho, Pak. Terus Hah? Mbak Congpe 2, terus Sinden kok ora enek ulat padang. Oh nesu wae. Mbak Wiwi mau setunggal, Mbak Dita setunggal, Mbak Ana setunggal, Bu Dwi setunggal. Mbak Congpe tok lho, Pak, sing gak trimo mesti loro, Pak. Loro ya. Ndok lek gak loro jare gonjing jare. Kan. Mboten pareng ngoten niku. Iki lho tak dum karo aku. Wah. Terus Wong wis piring berdua karo Mbak Congpe aku. Heeh. Sedulur ora usah mbok pitah koyo ngono. Wong wis elek mbok elek-elek ndane nemen to. Ora iki Pak yo. Iki membuang muka. Lho guane kalian ngono lho. Ayo, ndok Ken. Jurang. Besok kula pamit, Pak. Besok kula pamit. Aku ra nggo sinden kok sesuk. Aku sesuk mancal kok. Ya sok ben wae mangkat. Sesuk ora mangkat ora apa-apa. Wong karepmu ben ketok gemedhe malah ketok kemilik. Wong sesuk iki ra nggo sinden. Budalang karo dagelan tok lho bintang tamu. Kita lek tetek men. Sesuk ora melu. Wong aku ora nggawa dheke. Lah, ora usah kemayu. Mayu. Masa aku kemenyek. Iya, Nduk, Ken. Kapati Coba gen nembang, gen iki nerusne iki sik, Ndang. Nembang ngono nesu. Nembang Ndang. Iya ta? Iya ta? Nah kalau pengen nembang gen kaya Niken Salinti gen kaya Elisa. Heeh. Kayak aja nesu to pe nyapa to kok sewengi kok nesu terus sing ngopo? Aku salah apa awakmu? Heh? pinesu. Lah iya rasa nesu ngopo? Pinesu. Cemburu, Pak. Lah iya toh. Awek Kira Mas Sarti pun mboten milih Mbak Congpe malih niku lho. Oh to. Ora perkara kuwi, Nduk. Terus aku jane iki ya padha-padha menungso ibarate. Nangis. Ngopo kok nangis? Saiki enek sing terpendam. Waktu kepinteranku tak korbanke kanggo panjenengan, Pak. Keluarga aku tak tinggal. Pajan gak TKW ae jenengan. Anak bojo tak lirwake kanggo panjenengan. Nanging mangapa? Bayaranku mung 350. Rasane sayuta aku 350. Bang. Apa? Gak ono duit 100 golek guyu wong. Oh ngono. Nun sewu. Halah kok dikon nggo dhuwit kas segah aku. Dampot. Aku ora enek cara kaya ngono kuwi. Aku los sakene kok los. Ora enek kok entuk saweran terus bekasane isuk, bekasane bayarane dipotong ki ora enek. Padake rombongan sebelah.
Mangsane, kene wong cong kabeh. Aku ndek iki ning Ngawi ngegek kowe 300 lho. Aku ndek iki korban nggo kowe tok 300 kelingan ora ning Ngawi karo meniken barang kae. Heh? Dilbone kas. Ora. Wong aku los nang kae sinden aku los. Aku iki tenan cinta terhadap sinden-sinden Dwijo Laras Indonesia. Lahir batin. Ala nek cinta sing disubyo-subyo wong niken karo Elisa. Heeh. Kapan aku karo Wiwi terutama burine jenengan. Pernah enggak? Sudah. Jangan berteman, sudah. Jangan berteman, nya. Satu tampani. Tak rewangi nangis lu ketika itu. Lah bocah iki kurang ajar. Alah, yo. Ya, engko sik. Ora. Padake dalang tipis piye ngene. 100 ora trimo dek. Nggih. Dadi malah saya banter. Au. Malah jekok kok kowe iki. Nya, tak wis 100 ya. Iki sing moyo aku iki, Pak Delang dereng. Iya. Lahir batin loh. Tenan aku ki tidak bisa tanpa kamu semuanya itu loh. Termasuk terutama kamu Jong Be, tenan. Berarti ki didum. Ora usah didum pen dhewe. Enggak aku diseneni Pak Yon kon ngedum. Ya kok kene jatahe dhewe. Apa? Lho ketinggi dengan nangis. Ya Allah Pak Yon. Wes ben, lek Pak Yon nangis nganti sat luwe gen. Tenan. Model grup ini, lho kene ganti nangis. Ayo nangis nang sapa? Heeh. Serkane itu adol nangis. Gak usah nangis. Gak usah. Dia dahar sih. Heeh, tenan. Siap paling sinten? Kon kene yo Jong Be kuwi lho. Kon ngelola kono. Kok kas nek ngelola. Ora. Mosok kas to Pak? Ora. PN. Alah. Nggo nyewa. Nyewa apa? Model kaya Ardi ora soleh. Diampun. Wampluk. Ya, Rezeki sing barokah sing berkah disinggahke disimpen ditanjakke nggo kebutuhan kok malah nggo nyewa kaya Ardi. Mbok rasa kaya Ardi. Ardi lho sewono di sini. Ardi pira? Ardi 500. 500 e. 500. Oh. Tambah 100 Pak. Oh, kok sing penak kono sing nambahi aku. Intine sing penak aku. Sampai pinep sih ya? Pinepsu. Ah ya, ya. Gila, aja kalah karo Elisa karo Niken. Ngengkel. Tolong kamera menghadap ke aku semuanya. Mana suaranya? Ya Allah. Lho piye dek iso pede iki kaya ngene. Loh, kenapa? Rupamu padas gempal masa. Aku tuh meskipun nyelelek, senajan nyelelek, tapi tetap elek loh, Bes. Astagfirullahaladzim. Kowe iki wong Wirasari lho, tanggaku aja ngelek-elek kota kelahiranku lho. Lho justru Wirasari bangga duwe aku. Ya ora mungkin bangga kowe manggon Rosari nyatane diusir kok Rosari no. Oh iya. Oh iya. Suarane ya apik tenan kok. Untukku belku kena mie, Pak. Oh, masyaallah. Wis gen apa-apa ngolek tukul ngusui. Perlu dicukil. Ora usah wis gen. Kuwi lombok barang ngolek susi, lambene lek tukul wit lombok. Oh iya cerongot ngono ya. Heeh, kuwi jare cangkem popot. Nesu neh, ora entuk nesu lho wis 200 lho aku. Alah, nesu. Lah wis korban kowe 200 lho. Sinden liyane takono napa tau tak kei dhuwit. Ora tau eneng. Suwon. Lah ya. Alah. Tenan, sing tak kei ngur jombe tok, liyane ora tak melu. Mbak Wi nangis. Tak sangone aku melu aku kowe ya. Udah tak kowe ngancani dhewe gelem kok. Beran kuwi 750 kok. Lah nek gur kalong 50 gak gowe man aku. Modelmu jak omahmu kliwonan kono kok. Lah. Cedak pasar sapi, Pak. Apa iya? Iya. Lah ya ambune kok letong. Sak mayu ya. Sak cek kok rasa kemayu wong aku ganteng are. Freddy. Wah. Wah, enggak pengendar dhewe. Freddy aku didik mangayunan belum gak?
Astagfirullahaladzim. Kowe iki arep semuge kok 5.000. Mbok sing 100 lho gendiri sing apik. Pinten? Nafsu Setyane kelakon ngono ya ngono tanah piing siang ratri tegane rambil ijo bajane sing duwe bojo kalian aku bisa. Penting ono Freddy di sampingku aku. Ya. Sak bahagiamu lho. Salah ada Freddy. Sampingku ada Freddy gegambloanku. Iya. Masya Allah. Lah mau sing mau tembunge ngur Freddy tok liyane ya meneng no. Kabeh lak saka tembunge. Didol 5.000-an ya kurang tambah nah. Alah. Ayo Elisa ya ijik lagi. Karepe iki gen sejajar karo Niken karo Elisa karo Jungpe. Ngono lho karepe. Mula ki mun takon nembang, Mas gen sejajar. Ngono. Leres. Yo ora maido dasar suarane luar biasa nek kali Mbak Elisa, Mbak Niken disejajarke bab-baban swara masuk. Heeh. Wis kuwi wae. Hop, stop. Gak usah dibajutke. Ya. Diangkat mio. Aku diantem lho wis semono mawon. Ayo El. Bablas nyosi kucing Mas. Kur sedaya Waranggono, Dwi Jolaras dan Elisa Urkarus, Niken Salidri. Satu kali lagi Mas Elisa berdiri, ayo dosa. Terus montang mantek tanpa turu atiku tansah klisian amarga ini bubar sumati tertiara tekeke banjir kuning aduh mangkene
Elisa juga anu Mas Gareng. Ya, Bu. Dibesarkan namanya oleh almarhum Kisino Nugro dan Parago Laras. Leres. Itu tidak bisa dipungkiri, ojo nganti lali karo Purwoduk Sino ya saya. Bener. Betul. Kita tuh nggak bisa muncul sendiri, Pak. Betul. Nanti kudu apa ya istilahnya saling apa mengorbitkan itu nggak bisa muncul dewe. Mesti ono jalarane. Terutama kalau kayak wayang iki ya grup besar ya dalang. Betul, Gitu. betul. Nggih, dadi kula ya dari dulu seko 75.000 150.000 ya dadi mundak 175. Alhamdulillah. Amin. Tenan lho Sa, 175 lho ya. Juta rapi. Iya. Berarti ada unsur kebersamaan satu kru, satu grup itu bisa Ya mendukung. sebenarnya mengisikan Ya. tugas kita saling mengisi dalam panggung kui apa yang perlu diisi ono kurangnya ya dilengkapi kan ngono. Oke, betul. siap. Kamu yang belum ada apa nanti saya isi? Ya. Bisa oke kurangku. Alah, gampang. Pak ora beda karo sinden Dwi Laras Indonesia seperti itu. Itu saling mengisi kekurangan. Alhamdulillah. Ada yang kurang ditutupi lainnya. Ya. Seperti Mbak Rini itu sebagai apa jenenge? Adek-adeke kanca-kanca waranggono. Ketika ngetokke lagu-lagu klasik sing nom-nom merucut, Mbak Rini sing dadi kiper. Jadi benteng cakuh. Lah lek Mbak Reno Cungpe iki nek warga Laras kae nek Mbak Prastiwi. Lah iki Prastiwine ngene ya iki. Modele lak padha bundek ngono. Mundek nesunan. Nah, padha tapi ta? gongder. Iya. Menika ngaturaken menapa? Monggo derek. Terus Mas Kareng, Mas Bagong. Iki ora nek pamundhut masalahe. Oh ngaten, merdeka mawon nggih. Merdeka. Derek, Mbak Elisa. Dadi sing tak kon ngatekin Mbak Elisa dulu. Engko bar iki gek nduk niken. Mergo lagune niken iki wis disiapke karo Oh kanca-kanca. ngaten. Siap. Semarangan ya, Sa? Semarangan. Semarangan. Ya, Sa. Bawa mau rung sempat enek bawa-bawanan. Sampu. Oh, wis ta? Iya, tadi gegarane tadi. Oh iya. Iya. Coba saiki meneh, bawa meneh. Ya, apa? Bangkur apa-apa ngono ayo. Nah. Mingkar mingkur rengo karo mbok tangga potoreng wis di ana abang-abang wong lenang cacah loro iki mung Aku ngene. tersepona karo suaramu ki lho lah. Tangga apa? Cek. Agarana karenan marti Dawuhipun Mbak Elisa sing dikersake ulo tampar pas. Oh iya. Pak Sinten. Pak Weloh ra takon jenenge. Aku anggere iso duwike ngono gak ngegas wonge aku. Ya ora ngono. Pak Sinten. Pak Purwanto. Walah Pak Pur sing ngefan karo Mbak Congpe mau. Oh, nggih. Lah, Ora usah iki jane udur. kok, Pak. Oh, Mbak Pur niku alah. Pak Pur niku ngefane kalih Mbak Congpe. Oh, lah ngono. Ning Dek Mang rung enek Elisa. Baru enek Elisa. Baru lah, Elisa iki iya. diaturke jenengan. Ya tampani. Lah iya, iki ora apa-apa tekan kono ning talang ki teles ya to. Oh iya bener. Dhuwur gembrojok ngisor gembricik ngono to karepmu. Rumah saku kok so. Iya. Awas persiapan, ambil Persiapan. napas. Terus ya. Wah, mentit tenan. Wis kuat tak tekno iki kok kene. Iki carane wis muncup.
aku nek ki apal jengkoke sapa. Lah iya Lah to, iya. Pak. Mok ya sedulur Sinoro wedi. Sinara wedi sawur ki raine. Ya Sawur ki raine gareng lho maksudnya. Lah nek mau ini gini loh. Wedi kengser. Enggak boleh gitu. Apa? Enggak apa-apa. Aku Apa salahku? enggak salahmu, salah kono lah aku gak tau dijak. Ngendi? Rahasia. Oh iya. Sinupa sinukar to mreh kretarto pekartine ngelmu lu Oh, moro meleh. Sing aku dalem lho kuwi. Pak Tarmin lho niku Pak Tarmin niku. Nggih. Kembang Purbolinggo. Oh Pak Termin, siap Pak Termin. Tapi kula dereng ngertos mengke sik gantos sinden sanese mboten napa-napa. Oh nggih. Menika nek kula anu mengke kembange niku rada awis niku Pak biasa. Cah kok sembrono nih ra umum. Oh sing dikesake napa, Nok? Kembang apa tadi? Alah, alah. Bukan. Apa kuwi? Kembang Purbolinggo. Purbolinggo apa Pak tadi? Ganti manis. Griges to. Griges. Apa Pak? Kembangnya napa? Kembang arum Purbolinggo. Probolinggo. Dek, Dereng ngertos Dereng niku Pak. nate, mireng. Napa gantose napa sik remen? Podang kuning. Oh iya. Wah, Iku niku lho, malah Pak. enak sik keco. udang kuning enak embah niku, Pak. Dimirengke liyer-liyer ngombe kopi. Walah enak pol niku udang kuning. Heeh, karo gawe pentol ya. Nek sak kok dereng gawe. Piye sawis ngrasane pentole Pak Tarmin urung? Pentole. Pentol bakso. Empuk. Empuk. Mbok ya mbok aja. Kamu. Pentole empuk. Kantu mrap ning tanah Jawa agama agemeng haji Mas Gareng karo Mbak Elisa. Dawuh. Niki wau kula nggih disusul karo anak kula Sampir. Sampir. Ngerti ora anak Sampir ngerti ora, Sa? Anak Sampir itu anak yang lahir saat wayangan gitu. Wah, Betul, betul. jelas. Nduk Ayu yang ada di Jatioso. Jadi anak Sampir saya itu ada 6, Sa. Wah, Ada 6. Luar biasa, luar Ya. biasa. itu Yang Dalang juga ikut tanggung jawab iya betul. dibesarkannya anak. Iya, betul. Oh, itu tanggung iya. jawab. Yang pertama itu dari Semarang, Nduk Rere. Ya. Terus Ayu ini yang dari Jatioso, yang kedua, yang ketiga di Pangkalan Bun. Saya waktu pentas kemarin di sana juga disusul anak saya. Oh iya. Oh, Nah, yang ketiga, Yang keempat, yang keempat. yang keempat ngendi? Ngendi, Bu? Nganjuk ya? Nganjuk. Ada juga. Terus yang kelima Blitar, cowok. Nah, ada cowoknya. cowok ya. Yang keenam Madiun. Madiun aku sesuk ya wayangan yang cedhake kono. Weh, elah Weh, ya. luar biasa. Anake oke. Anake akeh tenan. Mula rezekine yo banyu mili Banyu mergo sing mili. ndongake yo akeh. Masya Allah, berkah barokah Pak Oh, Angkot. tur ora setiap dalang bisa ngono kuwi, Mbak. Punya Elisa. kanugrahan ya. Iya, heeh. Bersamaan dengan ada wayangan, ada Ada bayinya babaran, lahir. lahiran. Ah, iya. Itu yang menamai juga Pak Kang. Iya betul, Oh, yang memberikan nama saya. nggih. Aku nganti lali Bu jenenge. Ah, Kusumaning Ayu ning Hapsari sing kene ya. Nah, celukane Ayu. Oh, sesuk aku nek meteng ngono tak pas Heh? yo.
Tak paske le lahir nek pas ono wayangan ngono. Meteng, aja meteng, meteng. Ya. Ya, lagune anu ya ki mau Ulo Tampar ya. Ulo Tampar. Ya aku ditemenin ya Pak. Aku Siapa? Ya, ya. Oh ya, Mbak Cungpe sing kepengin Ada- jejer kali Mbak anu. Heeh. Ada Mbak Wiwi, Ah, Mbak ada Wiwi, Mbak ya. Dita, ada Mbak iya. Loka Sinten. Wiwi ayo Wi. Mbak Wiwi. Ayo digarap gamelan Bali ya. Ya. Ayo dong. Ayo coba. Ya, biar ditemani oleh Mbak Wiwi. Ayo. Oh, karo gen temoto gamelane iki lagi anyar Mbak Elisa. Oh iya, makanya itu. Nggih. Nggih. Ditabuh-tabuh kencang. Di kantemi sing banter wis ora apa-apa. Nek pedhot iki jek garansi karo sing gawe. Sing seru ora masalah. Ya, yuk kaya ngopo Ulo Tampar garap gamelan Pulau Dewata. Dados yang kedua Kur, Wiwi dan Elisa Urarus. Oh.
Luar biasa. Iki genti anu ya Mas Gareng. Ya, Bu. Gilirane anak wedok Niken Salindri. Nah. Nah, saurunge podang kuning paminta saka panjenengane Pak Tarmin ngaturke lagune Nduk Niken Salindri karyane Niken Salindri digarap gamelan Jawa. Ngono to? Heeh, pelok nek ora kleru kanca-kanca mau sore mau 7:30 ditulis karo sing ngendang. Mas Rika Widodo mung 10 menit. Dadi ki golek enek cacar cewete yo njaluk ngapura karo Nduk Niken. Oh ngono to? Ya, heeh. Ayo Nduk Ken. Nah, coba. Bergawe lagu bareng. Heeh. Ya enak. Jane kurang sibuk piye dadak sempat gawe lagu bareng yo. Lah nggih, dasare piye nek prigel wasis ya luar biasa. Ya. Tur luar biasa meneh Niken Salindri ki nek melu Pak Kangko kuwi gelem nganti ngancik goro-goro. Lho, piye? Aku termasuk dalang terpilih di hati Niken Salindri. Alhamdulillah. Makasih ya, Nak. Muah. Kowe. Ah, ya luar biasa. Ayo Nduk Ken ngateka. Nah, coba. Ki nek bawane ora lagu kuwi. Enak ora, Nduk? Mboten, Pak. Mboten nggih langsung nggih. Dereng mbok menawa. Nah, engko podang kuninge ngen diaturke Mbak Elisa karo Niken. Oh, ngaten. Nggih. Nah, mergo gen marem jane Pak Tarmin lek ngetokne dhuwit ora sithik lho Mas Gareng. Nggih, leres. Ora sithik bengi tenan. Wah. Aduh, amoh to, Nduk. Ndang to, capek lho aku wis. Nek capek lah nek gendong kuwi ya amoh to aku. Yuk. Lah kok sumpah air batin. Insyaallah, bobotmu pira to, Nduk? 40. Oh iya nek 40 jane. Sing ngaboti dosamu ketok iki. Awas lho ke tonyo anu neh kok. Iya. Aja mrono-mrono. Heeh. Lagumu Bungah iki mau gawe tahun piro Nduk Ken? Tahun 2023, Pak. Wah, ya dong suwe. Oh, sautara suwe. Wis 2 tahun kepungkur. 2 tahun kepungkur, heeh. Ngon jajal Ken digarap kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia ya. Nggih, Pak. Yen enek kurange nyuwun pangapura. Yo, printingane pelok di Predi. Nah, WA-nane karo Jongpe wae malah. Heeh, yo. Ki garape pripun, Pak Do? Ndangdut langsung. Nggih, manut. Ya langsung gandut. Ya. Coba kaya ngapa? Monggo para kanca Dwi Jolaras. Lagu Bungah karya Niken Salindri. Yuk, dados. Jejer wong loro kaya dewa
piye kan? Kanca-kanca lek garap kurang piye kurang. Mboten kurang piye-piye, Pak. Sampun. Sampun. Wah ya. Iki mau sore sing ngendang iki mek ndelok YouTube ngono langsung ditulis rek langsung dadi. Aduh hebat sekali Pak Dodo. Pak Dodo. Konsultasine karo aku. Halah. Musuh. Berarti sama ngerti notasine. Alah kok gak apal aku iki. Ndang jajal piye lagune? Ya cukup pameran ning kene. Gur slendro asine kok sendu songo. Moji roji. Lah kaya ngono kuwi kanca-kanca nek apa jenenge? Monggo ki di sela-sela kesibukan Pak Do sing ngendangan kuwi kan sik ujian-ujian. Murid-muridmu sing iso ngendang sapa Pak Do? Oh apik kendangane sapa? Ke suarane apik ya? Suarane. Iso nyuwara. Ji ngono ya. Gua tenan nduk kan iki muridé Pak Do kendangane wedok lho monggo. Wong nggih. Kapan-kapan kula diajari nggih, Pak. Pak Do, wong gur kon ngajari kan ngendang kok terus nyincing kathok lho masake. Biasanya Klaten ki apik-apik Klaten. Pak Do lek omahe Klaten. Nggih. Makasih ya ngono Klaten. Mas Ardi ya Klaten. Oh nggih, Mas Ardi nggih saged ngendang. Oh iso. Pengen dikendangi apa? Napa? Pengen dikendangi. Lagune napa, Pak? Lah Lah ki mau podang kuning ki mau. Oh, podang kuning. Heeh, Ya. Ayo ya Di. Ya berarti saat aku diwarai Mas Ardi ora usah sida Pak Dodo. Oh iya. Lah Pak Dodo kadung angen-angen lho. Ndak ra. Pak Dodo mana? Ayo Di, gen marem. Jare bar marahan. Marahan mbek sapa? Iya. Iya, coba ya apa. Ya, ayo Di anu takono karo Pak Tarmin, dibawani mboten Pak ngono ta. Pak Tarmin. Mboten Pak, oh nggih matur sembah nuwun. Sik to wong kene teko urung diwangsuli kok. Dibawani napa mboten, Pak? Oh langsung. Oh langsung mawon. Oke. Nggih, ya Allah Pak. Heeh. Bapake ketok bersinar. Ora ketok blas ya salah. Ya pancen lampu niki padang banget mulo awake dhewe mecani kono iki ora pati ketara. Ah, digarap anu ya, digarap kecul ya, Reng. Iki manggake. Kecul sik lagi dangdut. Oh ngoten, siap. Siap. Nah, iki Siap diweki kali Mbak Elisa mboten. Oh iya, sisan. Oh, Ayo. sisan. Sisan karo sapa Hana sapa sini? Pertiwi. Hana Loka. Ana luka. Ayo Hana. Nah, Wis Mbak Elisa gak sameri. Gak semering apa? Iki mau kan medune tak gendong. Ah. Aku gendong gak usah Gimana? Terjelas apa? Gak usah meri. Berapa? Iki mau kan medune njaluk tak gendong, kowe Iya. gak usah tak gendong. Wis Aku tahu kamu mau minta ini kan? Mbak Yumu lo gendongan, Reng? Ini kan? Mbak Analoka kan? Kamu mau gendong itu kan? Iya, Itu kakaknya. Mbak Yuku. Piye to mulo? Ketok ayu aku bagus lumrah wong keturunan. Mbak Yu apa? Iki Mbak Yuku. Mbak Tenanan. Mbak Yu IP. Mbak Yu. Oh kakak ipar Oh, toh, ya itu kakak mulane. kandung. Beda mulane. Hah? Mbak E bojone. Bojoku aja yo ngene iki, jebles. Lo bagi tenan ora. Disauri. Cetok. Disauri. Ora. Ora bojomu ora kaya ngono. Ngomong nek bojoku luwih elek ngono. Iya. Yen ndi ya, Pak? Blegenek. Blegenek. Oh. Bojoku rada ndek lemu. Lah dheke yo ndek lho, Pak. Lah iya. Bojoku rada ndek lemu bareng jarian ndak malah kaya teko ditaplaki. Jo. Ame to bayi. Bojoku ten yo. Hana Loka Nggih. Wonogiri ya. Wonogiri. Ah, Wonogiri. Cedak lho, Wonogiri rene cedak to? Lah bocah anggere ora tau main ning Jatiasa ya ngono iku, Pak. Ngapa? Daleme Wonogiri nek dugi mriki mepe gur 32 menit. Hah? Nah kok dadak ning Karangasem. Mobil tinggal kono melu slateran rene 2 jam. Kok mulih 2 jam Karangasem 2 jam teko Wonogiri. Kowe iki piye to karepmu iki? Karepmu piye jajal? Tak kira mboten teng Jatiasa niki wau, Pak. Lah kiramu ning endi? Kula itu teng Nganjuk. Wah. Jadi nek kula kan teng Karangasem. Takuti karo Mbak Saras. Mbok takon piye? Mbak Hana mungkin main. Nggih, Mbak. Nggih, Dik Saras. Kamu di teng Nganjuk derek Pak Kangko. Lho, Pak Kangko teng Jatiasa gak aku sing ning Nganjuk. Lho, kok Pak Kangko ki loro.
Oh kanggo sitoke paling. Heeh. Bareng kula dugi mriki tak foto. Heeh. Mbah Hana pun teng nganjuk ngono. Lah sing mriko bulikipun WA bocah ketok pinter kok pekok. Lah nang lek mangkat tanggapan ora numpak Hais ora marem. Oh, Hais. Wis ora apa-apa. Heeh ya. Arti wis siap. Nah iki. Ya, piye? Lah. Wong telu lah, piye? Masuk kabeh niki, Pak. Masuk. Aku nek nyawang niki tenan, Pak. Kula niku ora mriki dandan, enek bocah cilik dolanan. Aku dadi wong lanang ya duwe anak. Bareng ngerti cah cilik dolanan, aku ngrantes kelingan anakku. Lho bareng ngerti wong ayu-ayu lah kok lali bojoku. Iya. Kowe kok ngelelek bojoku terus takjak selingkuh lho. Waduh. Wani apa piye? Terang-terang. Nek bojoku ke lho. Alah bojoku yo ganteng aku lho, nyapa lho. Ora, Bro. Nek lek yo dhuwur bojoku. Alah nek dawa bojoku. Dhuwur nek ditekno, Nduk, nek diturokno padha-padha. Wis to. Ayo, nduk Ken, ayo Ken, buat celuk Ken. Nah. Yuk. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kaloyoran anggone sing tak sayang. Oper Elisa, harus. Dangdute tetap kendang ciblon. Kur sinden telu. Elisa, Niken dan Hana Luka.
Blaske Sri Huning nganggo jaipong. Saramban. Pak Mulyono. Ucin Gunung Tugel, Boyolali. Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Nyuwun Sri Huning Musika Tuban. Yo. Iki sing urung jumeneng karek telu reng. Nggih. Bu Dwi Kurniawati terus sapa jenenge kuwi? Mbak Dita kelawan Mbak Retno Cungpe. Nggih. Lagune garap cara Banyuwangen.